sinten sing Allahu Akbar? Oh, alah kaget aku. Ngaten Ji. Ngaturaken sugeng sonten sedaya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng semangat iki. Mama, pon nambali malih. Ayo kabeh semangat ayo pon nambali. Wilujeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus, kompak, semangat. Nginji. Alhamdulillah nggih sugeng mirsani pagelaran kita nggih Pak Buki. Agung budaya mijil saking Tambak Agung Kalori Rembang. Pun sesepi Bapak Rabon Widodo ugi Bos Cantik Ika Talenta. Ayo lelibur ka wonten Sumber mligi keluarga besar Pak sinten lho? Leres Pak Juwi. Alhamdulillah Pak Juwi. Pak Juwi ingkang pundi? Ada apa itu? Pak Juwi aku wedi. Pak Juwi alah. Pak Juwi ingkang kagungan gedang gudi-gudi. Gedang lho. Pak Juwi nika nggih sugeng sonten Pak Juwi. Pak Juwi. Iki dalam mama kami leres. Inci mama kami Bapak Juwi kanthi adicara mboga krama Kang Putra. Nggih. Negaten Mas Eko dalam Mbak Ani. Mbak Ani. Iza kaya didongake yo pinanganten kekalih mugi dados pinanganten kang sakinah mawaddah warahmah amin. Enggal-enggal angsal kekancingan tresna nggih Kangge. Enggal-enggal angsal momongan Mbak Ani. Mas Eko ngantene pundi? Nganten? Nek kamar. Ya ampun. Kok setene kok nek kamar lho ya kae apa kae susu lho ora lho Mbak. Oh isa nggih. Mas Eko Mbak Ani harmonis selalu ngantos kaken-kaken inen-inen Ji. Amin. Pak Juwi, Ji, Pak Juwi dalam mamah kami didongake kan? Ji. Usahane sosis sukses. Oh, usaha sukses to. Iso piye to? Ji. Sing gedhe iki gak gedange Pak Juwi to. Oh, gak sosise Pak. Sosise yo blondor. Didongake yo usahane tansah ngrembaka kuncara. Pak wis mengulak aku ngomong apa? Dongane angger dawa akeh dak ngene iki. Ampun sisa repot-repot Pak. Lho kok mandeg Pak? Alah nggih alah mboten sisa repot-repot. Iya lho Pak, kula kok gemes kok Pak. Alah lah. Ngene iki ndak aku yang Pak. Lah Pak Juwi alah. Ngene iku ndang gedange sisan gene Pak. Matur suwun. Lagune napa? Campur sarinan. Campur sarinan saja. Mulus. Kayak bokong bayi. Harus mulus campur sarinan. Oke baik. Siap Pak Juwi. Inggih ting pangajap keluarga besaripun Pak Juwi tebih ting rubedo cedak ting rezeki kali selir ing sambikala. Lalipur iya sonten menika makarya sinareng Alro Biah Production. Abi Pro Audio. Wow, anti gala musik Agus Katrakena. Agung budaya menger Pak Juwi mamah kami. So asik ya. Agung menger Agung budaya ingkang mirsani sonten menika mangkaten ingkang mirsani live streaming teng griya. Wow, sembah suwun nggih, sehat-sehat kalian semua. Al-Robiah. Siap Agung Budaya Channel. Kuat Marjo Channel. Wih, saking Kudus hadir lho sembah suwun rawuhipun Ji. Ji Pak Naronggo, hello, sugeng rawuhipun Pak Mas Gembot. Mas Gembot. Sahabat Emban. Hello, sahabat Emban. Terima kasih. Mas Bayu, woi kangen ning atipun tenggo Ji. Ih, sumangga ikange yang dari Kaliori juga. Mana sinten? Mas Sebut. Mas Sek
Siapa? Mas sinten? Mas Bodak. Mas Bodak. Panggilan Pudi ta? Kayak apa? Mas Bodak. Inci Ika pamunduh ingkang mengugati meninggi Bapak Jui ngersaki campur sarinan mulus. Oke. Mulus pokok kaya bahasane ya iki sing Pak Jui ngersake campur sari napa niki? mulus. Apa nek campur sari mulus pokoknya. Ngaten sih. Makaten, mangga ya. Penaturi napa nggih? Kater Bapak Jui adalah Bapak Ibu tamu undangan sedaya mawon saking Sumber makaten ya. Nggih wonten Ngidam Sari. Ngidam Sari walah iki jumbo kalih kahanan pinanganten kekalih Mas Eko, Mbak Ani. Ndang ngidam za. Amin. Amin. Makaten semangat ya penaturi Ngidam Sari. Sumangga. Ika Talenta. Selamat tabakanlah hatimu ya Mat. Aja nangis namat. Aja berharap karo uang, Dik. Berharap karo sapa? Kudune ngadeg nek sikile dhewe. Iya ya ngene iki lara rasane, Mat. Ceritane putus cinta, Bu iki. Iso, wis jake wae. Aja frustasi lho, Mat. Golek unu iki. Kowe frustasi ya andeng setelem aku wedi kok. Engko ngemot kabeh kowe, Mat. Apa ya apa? Kowe ya, ayo goyang. Selamat. Ayo goyang lagi. Oke. Seneng-seneng lagi. Request ate ikhlas iki mau. Ikhlas. Oke ya monggo. Ayo. Ngidam Sari kantor keluarga besar Bapak Jui makaten sih. So Bapak Ibu tamu undangan yang BG mawon rawuh. Monggo. Nginang karo ngilo
sahabat tembang kono ngukir lan samudra aja karo wong ra duwe ora ilang memanisi aduh dadi ati salah jadine ojo citra napa malih ngoten lho Pak. Kula lak pekewo lak mek setunggal Pak. Lah nggih ngersake napa Pak Juwi? Pak Juwi saderipun niki pamundutan sinambi ngranti Pak Juwi. Nggih. Bocah gunung. Bocah gunung nggih pamundutane Norong kowe mengketen. Oh nggih siap ya monggo. Iki ugi wonten pamundutan Bokong Semok. Lah Bokong Semok iki kira-kira Pak Juwi nganu gak ya Kak? Pak Juwi Mali lai apa Deja? Iku kok ketoke campur sari mulus apa gak sih ya? Campur sari. Kok nak ngene-ngene lho Pak Narangga mau mulih temenan. Pak bocah-bocah gendang langgar rumiyin semangga nggih. Monggo naturaken sinambi ning pamundutan hambaku gati Pak Juwi. Nggih, semangga ya istimewa. Ingkang ngersaki Bokong Semok pun tenggonji. Atur keluarga besar Pak Juwi. Bacot ki. Ditampani Pak Narangga. Ojo gede aku. Ada Pak? Oke baik. Ha, pokoke ra elingan sih. Ning omahku. Ono latar padha
Jare Joget wis kok karo ngalamun. iso ketoke pandangan kosong ya Oh, kan. betul. Jare cinta kok diputus. Iki jok ngono mot, putus kok ngerti terus ora bakal lali. Apik. Tapi ya. Bacotke ya. Mangga. Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungan aku cekan karo aku yuk Sangkatan Pak Naronggo bocah kuno yuk Sambung. si Pak Naronggo Kete ninji pamun dan campur sari. Pak Juwi mbok menawi wonten monggo Pak pontang nggo Pak Ci Terus Bu bukan kami wonten request atensi monggo Mbak Ani. ketoke Pak Juwi lho Kak tamune lak yo banyu mili Heeh, Ji. dadi pasrah mawon Pasrah jare. nggih Pak Juwi nembe Nggih. sibuk. Bu kami pundi Bu kami? Nika Pak Juwi. Bu kami. pundi? Halo, lah Mama. Sing endi to mainnya? Lah ae apa? Lho sarimbit kali lho Pak Juwi. Oh, Ci. Matur nuwun nggih Bu kami Ci. Bu kami azimo. Ya, lazim. Masa iya? Zeta. Ana. Heeh. Ya, Ya wis. monggo. Bakal Diaturi. semak ya wis saya bakal semak. Mas. Azimo. Pak Mudutani Bapak niki paring asma sinten nderek tepang Pak? Hah? Hah? Pak. Kencing. Aduh iki. Pak Kencing. repot. Iki nganu ya ya rondo terkenal sithik lah, dilarang kencing sembarangan. Dadi Kencing kuwi. bisa ngono ya beda ya. Pak sama nika nggih Kencing. mangki bokong semak. Pujulus. Dudu. Ayo deh. Juga barang selundupan. Oke. Yang dari Jadi juga. Monggo. Mas Gepo, sahabat teman. Mas sahabat teman. Mas Wijin. Ayo Tomat, semangat Tomat. Semangat Tomat ya.
Sabar ya, Mas. Sabar, Mas. Ada apa ini? Ada apa? Aku gemes. Terima kasih banyak. Ngene iki pir moro dhewe, jeruk moro Iki apa? dhewe. Iki apa meneh? Gemes. Masa bubur. Oh, alah saking Mama Toples. Oh, Mbak Deni. Oh, coba. Oh, Mbak Deni terima kasih. Maton, Mama Toples juga terima kasih banyak. Dibuka nggih. ambune semperwung ngene jare. Ini bubur Bubur mitin Mama Toples. Oh, bubur cinta padamu jare. Kok cinta padamu? Apa cinta pada hati yang luka? Aduh, bubur apa curhat iki. Matur nuwun sanget sih mugi dadosaken berkah barokah wonten manjing latri. Semoga ya ada. Nok Cahayu Lia Ade Lia. Selamat nyuwun. Mancing Rati. Ayo. Males deh. Aku kecil, terbang dan mengecil. Jauh tinggi, kau berada. Alasan, piye iki kok saya mengecil, piye mau piye jajal Ada ayo. apa sih Ayo mengecil? garingan piye mau garingan. Aku gak suka sing kecil-kecil loh. Garingan piye jajal ndang. Ayo madepre.